Mliyak sakining swasana srana ngluhuring budaya sinarpan hapedah lumite kagunan. Yekti kono ana peranganing carita saka surat Mahabharata. Inggih menika jagate wayang Purwa. Pramila slebet wayang sasmitane wajib sembayang. Mlebet jerone wayang sinung piwulang ingkang dayaning aweh pepadang tumrape tiyang gesang. Ugi sinebut ringgit dukunane Sunan Giri kang anggit sinanggit sarana wirid. Temah bangkit dadya carita lungit Purwa wiwitan. Miwiti Nabi Adam lan Ibu Hawa ingkang ndadosaken umat sekatahing saisening jagat raya anut sampata marang agama ingkang rinasuk. Gelari praja dereng cinarita wonten sambunge kandha. Sinten to ingkang melang-meling wonten madyaning dedalan anamung panegak Pandhawa Raden Bratasena. Anggenipun ngupaya isine lumbung slayur gedhong Senaradena ingkang sinebut Wahyu Sandang Pangan. Mengkono Candra Raden Bratasena anggenipun daya-daya manggi Purbaya Sukalima. Bratasena Kusuma diluga Gandha Hastratmaja ya sang Bilawa. Satria Panegak Turta Mahambek Kendel Bandel lan Kumandel. Wis sampet genira ngrasuk busana apa busananing Raden Bratasena. Kampuh poling ban bintulu warna abdi abang irkuning putih ijo maya-maya minangka pratandha wayane kanepsa limang perkara ingkang wonten badaning Bratasena. Ingkang abang manjing marang kaprawiran, ingkang ir manjing marang kasantosan. Ingkang kuning manjing marang kabirayan, ingkang putih marang kasucen, dene ingkang ijo marang kawicaksanan. Lima bareng kanggone binasake Kusumayuda Raden Bratasena datang keweran marang Kridaning Budi. Wiwit timur temekaning diwasa Raden Bratasena boten nate nitih sekateng titiang nitih jaran pedhok mulaning jaran nitih kreta semplok baing kreta karengane namung mlumpat daya anggene menggi Purbaya Sukalima sigra mata aji Bandung Bandawasa ungkal bener dadan sakujur kaya latang pangantol-antol. Pondhet Irimancik Saranda, Pondhet Irimancik Mojosanga. Sajangkan Raden Bratasena pinanggih Purbaya ing Sukalima.
yang widi wong melek sabar narimo kinajang dawa umure Somolole somorante bangkane dawunge gedhe mak blukucuk monyor-monyor ora sisip saka pandegane pun bapa krasa yen tak ketemu lawan muridku sing ganteng dhewe muridku kang tak tresnani muridku kang Juntara ger Prakasena bocah bagus ger riwehmu peteng dumlewer ambekamu rebu disung mokal yen ora nono wigati kanggo singkitake tumanduk marang pun bapa ger Bratasena ger para kandhang ger Bratasena Durna guruku iya ger Bratasena segu tembungmu ndak lungoke gawe marming atinipun bapa ger ucapmu kang durung kewedhar kaya bisa gawe tamba kangenipun bapa ger aku petuk kowe iki jan semangat lho ger Bratasena ora mantra-mantra petuk kowe kaya dening senengku ketemu karo dulur lanang Pak Agus mantan camat Wonosari jan seneng tenan aku njur kelingan aku dieret-eret nang Kediri ger jebul sing ganteng tur isih bagus ya maragake kandha ya katite kowe ora sego maragake kandhakno ening pun bapa ben gawe jaring penggalipun bapa ger Bratasena nggih maka pun bapa kudu ngrisi marang kersaning widi kandha ger Bratasena abdase wis Durna guruku ki sok wening paningalih kene saiki kok dadak takon kekarepane Bratasena yen aku mengko ndisi apa kang dadi karepmu nggih ateges aku ki kumalungkung gumbela jroning atiku nggih yen kok pancen ngono pariksa babangen Durna guruku kowe mesti arep meguru yen ora meguru kowe diselai wong ayu nggih iku rada bener yen ora diselai wong ayu kowe diselai ngandolmu ya ora yen ora diselai leganing batangan kowe mesti arep golek wahyu ya ora ger ya ora ger kaya ora suwe mijet kowe ngranti apa sing dikandhake Durna guruku ngupaya wahyu ora luput saka panggendhong ora luput saka pangudang isih pratitis najanta kuwi wis tuwa nanging wening paningalmu
Loh, nek tuwa-tuwaning guru nggih cara gaman yonine ampuh temer beda karo kambil. Kambil yen tuwa tenan santene kanine ampuh. Gumun sebab rasa gumun nggih. Ora mung praktis pun bapa batang opo kang dadi karep aku. Masa kowe ora tau krungu? Kowe ora tau krungu marang kadegdayan lan kastianing Pendhita Durna. Aku ora krungu. Lho sing ngrabeke kang tunggal maneh ki sapa kowe tak kandhani? Ya ngono tuwek-tuwek rabekno maneh. Hah? Pancen kuwi ya karengan tegese iki kareman wong ki anggere isih gelem rabi maneh ateges pamikire wah isih utama yen to pancen ngono wahyu apa yen Bratasena Sinta Kupati Pandhawa duwe lumbung slayur gedhong senara dena kondange para sesepuh isine lumbung slayur ki wahyu apa wahyu sandang pangan yen Bratasena Pandhit Pohakarya wangsit Bindo kembang hangan ceping tawang golek ana susu angin marem dadi atiku dene apa wis didhirasa isine lumbung slayur wahyu sandang pangan yen pancen ngono duduhna nganggo cara apa laku sing kepiye supaya Pandhawa ingkang boyong wahyu sandang pangan kinarya kanggo isine lumbung slayur gedhong senara dena yen nganggo pitukon kudu pitukon apa yen nganggo dilironi apa wujude mas picis bondo donya jemrutan ing golekan kencana Bratasena ngertenono nek babagan ngupaya wahyu kuwi ora kena dilironi bondo donya ora kena ditumbas dayane ngarta siji kudu sinartan santosaning tekad ngedoi guling lire nutupi babahan hawa sanga tegese paningal pangrungu panggondo mung omong marang pangrasa jati Bratasena kowe saguh nutupi sing ndak kandhake yen to pangrungu kaya bisa nutupi pangucap bisa nutupi ning nek paningal kaya abot lho kok abot nugraha wujuding paningal iki kudu kanggo ndeleng sing abot marang abot apa Bratasena paningalmu ora bisa ndok tutupi umpamane ana wong endang sulistya ayune tanpa cacat mlaku ijen tanpa rewak mungguh kowe dhewe piye yen tak tutupi ateges kurang demenku kurang senengku ya wis aku mong manut yen to pancen kowe siji kuwi kudu tok nikmate kudu tok syukuri wujuding paningal ora dadi bayang apa nggih Bratasena nanging mapaning wahyu sandang pangan niku ora ana waratan tegese ana barang samar utawa sangar ana ing sajroning wana apa dening segara ora mung mungkih wana segara waton sing diaturke guruku Durna kuwi wujude wahyu sandang pangan aku ora bakal tido-tido umpama aku tumekaning pati aku ikhlas mergo aku numpang ana garis sing bener bagus karo Bratasena wahyu
Wahyu sandang tangan oleh madaning wono kang gawat kaliwat-liwat ya. Ana luh kang dumlewer ana pipimu Durna guruku kowe lek nangis elek kowe lek mbrebes mili elek apa lek aku ora mbrebes mili ganteng ngono Durna anu Bratasena malah nemen kowe nangis yo elek ora nangis yo jebek kaya sapa Bratasena aku tak jebek-jebek ya ora apa-apa aku tresno karo kowe lek pandangku jebek mesti ayane aku wis tuwek kaya sing didol iki ya sing enom mangan kerikil sing tedas mangan opak sing tedas mesake karo sing ngendang mangan kerupuk kok dicuwili kerupuk kok dicup blanyu yen to pancen ngono padha ana tunggale wong kerupuk dicup blanyu kae sik enek tunggale sapa Ger Bratasena dalange yo ngono malah nemen mulah nolek dipameri wampal wis ora gumun tapi lek lontong sing rada lemes lambok ya sak kerajaan Bratasena iki ora gojek mung kanggo panglipuring rasa ya Ger Bratasena sing tak kandhake ana ing wana kang gawat iku sapa wae sing lumebu ana ing madaning wana metu mesti rahayu metu tangeh paling rahayu utawa metu mesti tumekaning pati Ger Bratasena anjir-anjir randu alas jajar pitu ana ing satengahing wana ana kuburan tuwa kang kenilmulan lumut wisadyan ludira kuwi rumput pedang pating trolang ayat jang mangsa ning kono wayu sandang pangan singetake lamun kowe bisa mlebu ning medaning ana Ger Bratasena bisa bayang wayu sandang pangan Ger Bratasena sing tak aturke tumanduk marang kowe amung donga pamuji krana Durna ki pinangka warangkaning pamuji tumraping para Pandhawa mlegine Bratasena ya kan tak dongake ora ana rubeta sarta sabena bekamu ning madaning wana doa bisa pinaringan kalujengan kasugengan tawelupur ya Ger Bratasena jaluk pakai
Rinangko kenempit-kempit Dohraning bawana yo kitu kang kudu garing yo kitu kang ngana sing tias aku wis ngerti Kakang Gundel dramamu ki kok jan ampuh tenan ora mongko panjen kowe iki tau dadi sinetron wong mari nangis kok guyu mari guyu nangis mari nangis ginjal-ginjal mongko tak sawang kowe iki jan seneng atimu mareng kang dadi uripmu sababmu sababe apa lole ning apa aku kudu gak seneng nih apa nek aku ki seneng kowe getone ya ora ya saiki gak ngono saiki kok ngene seneng mergo apa Kakang Gundel kok pinter wedhek Werkudara nangis-nangis kaya kok gandoli lagune Bratasena ning atimu kaya ndang berangkat jebul Bratasena berangkat kok ya spontan kowe guyu iki maksude piye nek ora oleh keterangan teko panjenenganmu aku wis ora percaya dijuni iya kowe nak ngerti Bratasena ki muridku agul-agule negara Ngamarta kang didama-dama besok tumapahe perang Baratayuda Jaya Binangun kang dadi momoke wong Kurawa lah terus gene kok kowe guyu nah mumpung ana wektu Bratasena ki nakoke isine lumbung slayur gedhong Senaradena ndak kandhani lek lumbung kuwi wajahe Wahyu sandang tangan lah terus durna kuwi Bratasena takon papane ana ngendi kesempatanku nih tak lebokke alas terus tak mureh patine nek manjen kelakon Bratasena mati Bratayuda Jaya Binangun Kurawa uga yudane lole wong senengane kok lilo-lilo lole lah iya lole iki lek dibalik lilo Jejuni Bratasena mekaning pati apa sing tak jaluk tak turuti sing tak gumunke setahun jeneng sarendeng jelu sawindu kowe ngandhake murid sing kok tresnani kok ya tega mentala tok loroke ning madyaning wana Krendawahana wong ki ilinga kebecikane Bratasena kowe arep buwuh ra duwe dhuwit sambatmu nang Bratasena kowe ngangsur BRI ra duwe dhuwit sambatmu nang Bratasena semedina kowe kepingin kenal wanita kang ayu sambatmu nang Bratasena kowe diterke ana perdukunan nek ora kleru sing ngeterke ya Kang Wasis tukang ngendang krana padha karepe karo kowe terus saiki keturutan iso kelakon duwe bojo duwe anak loro putune papat keturutan saiki mareng bocahe lah terus kok mentala semedina ana lelakon sing kaya ngene Bratasena kok tawarane
kowe ra duwe duit gitu kudut sambaku nang Bratasena. Ya kok ya mentolok. Dijuni iki krana aku tresna karo Kurawa. Nek ora tresna karo Kurawa aku ora bakal ning kajing kaya mangkono banyu gening kok tak obah-obah. Padha karo ya kowe mang nganggo keruing banyu. Ning aku ki abot karo Kurawa. Nek pancen kaya ngono apa Kakang Gundra iki yakin nek Werkudara bisa tamakaning pati. Nek dina iki aku yakin. Apa ora kelingan tok cegurake segara tok ancap patine Bratasena ora temakaning pati malah oleh wejangan saka gurune ya kuwi sing ana samudra. Jaman lakon Bratasena ya kuwi mau madheg guru sejati. Lore, ya apa? Ayo nih dideleng kaya ngopo patine Bratasena. Pancen temakaning pati. Ayo tak derekipun Kakang Durna. Sing diarani alas krenda wahana atitik ana randu jejer witu yen aku bisa lumebu bisa oyong wahyu sandang pangan jin setan preprayangan gondoro klek-klek dalung mandang aja ana sing dadekke rindu iki anak Adam sedaya dadi tawa tawi tawar ora ana sing dadekke wala. Kanjeng langit kumawap kaponere kincanging alis samawe gandrung
Gusti kula ingkang winulya Prabu Karungkala. Gusti kula ingkang winulya Prabu Karungkala wonten dawuh menapa? Wonten dawuh menapa, Gus? Dagyakala Pulunggana lan kowe berdua tinanggenah madyaning wana mosak masik iki merga ana jalma manungsa kang wani lumebu ing madyaning wana mbok menawa iki nugra saka sing gawe jagat raya awake dhewe oleh pangan jalaran wana mambu gantane menungsa. Aja kesuwen ya mara kage tindakno jim setan priprayangan Gandara klek-klek balung nandak kepungen manungsa sing mlebu ing madyaning wana mbret-mbreten ning yen to pancen kowe sing panguwasa bisa bondo aku ngenge ana kentole. Kenging punapa kok dadak kentol kedah dipun sukakaken jenengan Gus? Aku isih duwe kecap sarantang. Mengko kentole tak kecapane yen perlu ora usah tak tunu mateng-mateng. Aku lek daging mateng ora pati doyan. Nek entah angger mambu kecap ukur-ukur tak kelamuti yen perlu tak pangan sak balung-balunge umpami ingkang mebet madyaning wana niku wedok terus pripun delok umur-umurane umpama umur-umurane kados Bu Sulyati sing pinggir dhewe ya sakmono ki seneng aku yen perlu tak entekke dhewe kuwi aja njaluk ya lho mahi kula nggih purun malah kula niki sing seneng lek enten sing wedok ngoten langsung mawon kula seneng bokonge sabab bokong niku daginge akeh ora mung kula ajan panjak-panjak iku lek roh bokong mripate meleh lek karo bokong ngantuk pomane Pak Narto saiki bokong telu ora tusa wis aja gojek yo ndang mangkato dile kasihan jauh dalang duwe versi dhewe-dhewe ora usah waleh bakara mek nonane wis kena tak tuku sepeda motor woi
Dene sing gerak dirokno unine wilan ya. Nona Gitare, wah! Ayo, go, go, ah, iya, ayo, go, woi, ah, lo, ah, woi, go, ayo, ah, go, iya, go, woi, ayo, go, wow. Yogane dideleh sing ngendang cangkem sing gawe wilan cangkem ayo jiro lu kendange sing ora muni paktu kaji dadeke wilane sak kendange sak gamalane kompak sigerak awas dijore iki jendore nganggo cangkem dobole tukang jendore ora nganti telung bengi as wis oke sing nirokke. Pak. Oh. Oh. Ayo.
tangane kepletis wayang kepletis lawang iki lek tak lebokne gak kenek let lebokne gak kenek tak kempit awas tingken majake duh tangkep ora kenek ora kenek alah ora mlebu jare biodone mlebune kok angel Pak Marta dikempit ae oke nah kempit-kempit saudara-saudaraku perlu ku beritahukan panjenengan sedaya kula niki irung nutupi lambe kula miwiti umur 6 tahun kula prasekaken panggah gedhe nek diri ora tansaya entek tansaya gedhe ning ana hikmah lambe ketutupan irung ngomong ya ora pati jelas timbang lambe ketutupan bokong duwe amblas bokong sok kadang ya marai amblas lambe ketutupan bokong sok juga lali dlondong waspadalah kungkung semua ini jangan sampai ketutupan bokong dene ketutupan bokong lek Marta Arsono dlondonge wis gedhe-gedhe golek bokong sing gedhe nggo nutupi irung mendahe lek para esuk nganti bokong ketutupan irung lek kadung weteng mules mak apane raiku gak biru nek ketutupan bokok kali bokoke ngobos mari mangan jok karo timun weteng mulus dimpet ora kobonge wis utuh iki kulinane Cak Sasmito mulane oleh esuk aja sok desel-desel bokong ayo rombongan panggah melu lek ana kebubang kepingin weruh kompak guyub lan rukune bolo-bolo kebubang wah kena kanggo patuladan desa-desa tangga desa-desa manca wah seneng aku nek kene kerasan ayo Mas mlaku Mas delok wayang Mas bangga mendem lagi menisan remuk mari dodol sawah urung kedhek entek
ngombe karo kae medok. Tak tukoke rokok. Arep wedi ngono tak lakoni lakon adile dilakoni. Pokoke aku gak ngrusuhi kancaku. Ya, Raka Samsul. Matur nuwun nek maringi Bapak panitia wah. Gobag ini adalah dusun yang paling sejahtera mulia. Ayo mayang tentrem puas pokoknya luar biasa. Ayo tenon aku yo. Lho, wis gedhe kaya geluk gendong. Anggae lo mburi melok ya tak conyok. Aduh Pak Okongku diconyok, Pak Okongku kok nyakit, Pak Okongku lolo, Pak Okong ya. Oh soalmu nglotrok. Aduh. Aduh. Oh. Sopo iki? Oh, kancane digendong nyocoki rokok. Conyok bulune ah. Kuro-kuro ae. Demit senggol ngodot. Wah. Lek Rosinden sing ora pati ayu ngantuk dong ditamatne tenan sinden 6 7 ayu kabeh. Soale lampune weteng. Wah, langsung ngodot. Wah. Waduh, bareng ngodot terus pedhot. Wah, iya. Aku melok sapa? Aku melok sapa? Aku melok sapa? Aku melok sapa? Melok Bu Suliati. Hai, sudah kaget. Mangan ngombe minum teh yo gak mau teh, susu gak mau susu, kopi dudu omben-omben aku. Lah kowe njaluk ngombe apa? Aku njaluk ngombe getih. Getih sapa? Getih sinden sing isih perawan. Balung landak gemene balung landak. Ayo. Sak kampus karo aku, sing rumangsa sak kampus karo Demit. Ngadeg Demite. Selamat Mas. Dagok tunggale duit iki wis duit piro entek
mati. Dia bolak-balik mati ya. Ayo. Yo. Nyapa kok ganggu mata dadi barang iki nyapa. Demit endi? Demite Mbak Kapeng apa nggo Bang? Bonsari. Boleh sapa? Boleh sapa? Pak Gareng. Pak Gareng. Wonten Pak Gareng. Pak Gareng. Ngriki Pak. Nggih Gareng. Monggo Pak. Dengan ngriki lek mboten jenengan sing ngriki mboten mantun iki nggih mantap mboten dalang. Pak Gareng. Nggih. Boleh Pak Gareng. Tunggu sebentar. Aku njaluk tur mulai. Oh, monggo Pak, diteraken mulai Pak. Loh, Pak medal ngriko lho Pak. Boleh Pak. Monggo Pak. Jangan mulai Pak. Nggak usah apa-apa, mulai. Ya. Mulai. Oh, jenengan Pak. Kali sinten wau? Lho niki wau. Ya ampun. Loh, wayangan jenengan iki. Kowe ngapunten. Alah nggih. Kasurupan kula, Mbah. Nggih, Bos. Jemet asli kon. Aduh, moro kombine moro metu. Terus tunggal nggih. Sun nggih. Pangeran sing bales. Nggih. Pun gak ada busuk. Wah. Muga-muga tak kencal bojo lho, pokoke ngomong duda dhewe lho nggih. Wah, kayak mari medhok Pak Martai sing bujang wis mesti ndang duwe bojo. Sing ora oleh penggawean, cepak penggaweane. Tenang. Waduh, Mas aja sok ngetokne barongan ya, Mas. Jalanane, Mas. Esek
kenalkan saudara, nama saya adalah Mike. Dulu sebelum sukses, nama saya Kemi. Sekarang saya sukses dengan YouTube saya yang selalu goyang. Saya sekarang banyak omset. Nama saya bukan Kemi, tapi panggil aku Mike. Saya bukan Kemi lagi, nama saya adalah Mike. Karena aku sukses dengan goyangan pinggul. Coba ya Mas ya, yuk, yuk. Asik, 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 goyang, ayo, goyang Suci, asik, Oh, suksesnya mergo sombong. Bayangan terus ke Mas. Madyaning Wana Kerdawana bali kowe sapa? Raden Bratasena Kusuma Dilaga Gandastratmaja. Ana Madyaning Wana Boyong Wahyu Sandang Pangan. Wah, Madyaning Wana ora ana wahyu sing ana para dublisa kang nadang ludira kowe daging muda. Suci, lahir anut,
Sateng mring Nagasari jebul gerangane melu kethek putih munyuk pakanemu godhong bolong-bolong wani dadi ya kuwi mau bebel kan Brakasena ora ngerti teka kala sing maju kang bakal nyempal-nyempal balungmu rakon tak mbret-mbret kulitmu tak kunyah-kunyah dagingmu kakean gunem ayo maju iso nglangkai wangkiku tak dilakung kamu wah sumbarmu jejak pak waduh antemane maju woi pak waduh ayo maju lekane ati yo waduh putih ora tok endane wah mati wah ayo maju kermus dagingmu maju
Ayo maju. Ya kala pulunggana mati aku ra grese cokot gulumu tak until mesti bakal pedhot aja iki senengane ndak kayak campur ya oh jangan hei, mati gue sini. Hei, hei. Jaya mrot omrot buta lek ora kenal karo aku my name is Bagong alias jenengku Bagong lek mekor karo buta senengane Bagong daginge akeh wae kyal lek digodhog daginge buta gak mimpes hesa dengak jeruk pecel sik akeh jeruk urut sik akeh lombok sing ora pati ono tapi tetep bakal tak lodo yo Bagong lakon ayo sumbarmu majiwa-jiwa apa kowe sing jarani Bagong sing ating ngelodo daginge buta iya aku Bagong ayo madhep rene aku iso mateni kowe tanpa madhep ning ngarep ayo jajal yo ayo ngono wae mati ra ora mati lho kurang pindho ayo mati ra kowe ora mati wah kurang pisan modar kowe ayo lho kurang guyu waduh panjake ku arep mangula mbak-mbak bubumu diojo panganan panjake malih ngantuk wis sepelan lah kok ora guyu cangkeme sembrono kowe ayo ayo lha kok ora guyu guyu maneh ya ngono latihan guyu ya wong nek guyu kuwi ibadah aja isih akeh padane ditagih kreditan ini nyambut gawe ora cukure senjata ora bakal mati
siji bro maju bareng legane ati iki Bagong duwe pistol elegan pelurune isih 3 ayo tembakno nang aku ora tak gawe nembak batu sinden sing ketok menono kanggo percobaan 1 2 aduh wah kena tenan gede metu nduk oh metu titik dan si perawan tembak yo gede metu titik tapi lek busu sing tak tembak gede metu lek 3 ngemuk 3 ngemuk yen gede seger darah kowe si busu ora apa-apa aja urung kena urung tak unake lek saiki yo ngono ayo abah tari ora tau lali ayo urung tak apake bro cokot yasmu lepasi dong tak tembak kowe ora wedi lah iya lepasi dong wah loro aduh wis isin-isinke lho blurune kok entek tak incenge aduh gowo becil rekoso goleke kampak lah cek mati gawa apa iki kampake Pak Kasut. Pak Kasut sapa? Pak Yudi Utama. Ora wedi lho kampake iki ben kemis kiwa dikutuke. Lek mung wujude buta lek ora jebol tak sembahi jeri-jeran. Ora wedi karo kowe. Lho sembrono tak kampak tenan kowe. Ayo kampak legane ati yo. Tak jabanane. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika lautan min rabbihim wa ulaikal muflihun. Yasin. Ayo. Kena Yasin jebol kowe yo. Ayo ditunggale. Ya aku tunggale. Ayo kampak nang iki montrone siji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taklimin aku wabil warji minik malil umi ukrijal mamni bin lanji minal maniyil adim. Ayo kono mani bilang di minal maniyil adim mudhar kowe. Ayo sakene aku tak jengukne pasere. Nah, ini pasare bapa ya kuwi mau basa Rusman Aji. Pak Rusman Aji pasare ampuh. Tak sebul tawa ngene lek trimo buta wedok ora mati kepingin ruak. Ayo emaemu bergeraklah kamu cari demite sing gak pakai baju. Ayo le oleh ana demit sing ora walane. Aduh lah kok pas daerah wisata neko sebul malih Mbah Haji. Ayo tembake emaemu mlebu karepmu gak mlebu ya karepmu. Aduh nekuk maneh kok marahi nekuk sih ya kurang jamu sebul. Lah kempit iki lho apa iki lho mati. Ayo
ado-ado ya ora nduk pantening bali dukuh papaning penak kancaning guyub rukun ya Mak. Ular ngambang. Ya, ular ngambang jineman iki ndadekno pangiling-iling. Sapa sing demen karo ular kabeh do gething. Ya. Ning krana digething raruh salah lan benere kupu kuwi mau ngeposke rasa, tegese poso. Topo ngantung suwene 40 dina bisa mujudke kupu dadi kudangane ya kuwi mau kupu kumambang. Ular kumambang ki kupu. Lah mula iki mau uga minangkani pamundutanipun Abah Rusman Aji kanthi buka ular kambang. Pinangka dadi talulodo wong ki nek gething nek ora ketok mata aja dianggep gething, anggepen seneng. Ngono ya, Mas. Jalaran mawas diri mulat sarira. Ayo dibacutke kaya ngapa ular kambang. Nah, iki ular kambang. Ana sing request lagu liwat HP, iki Pak Wahyu. Sing duwe tanggal 30
Desa Peniwen. Iya. Kambang Yondo ngilingke kowe karo aku bisa introspeksi diri mawas diri mulat sarira hang rasa wani murih diri rasa rumangsanana kaya jalma ngilu ing kaca ngono ya mak ngelengke liyan iki ya ora gampang ngalembono liyan iki ya ora gampang apik laire urung kapara batine kena dideleng nanging awake dhewe kudu yakin karo unen-unen famayakma meskola darotim khairayara famayakma meskola darotim khairayara wewengkon ala becike menungsa nadyan to dulur ora ngerti tangga ora ngerti ning Gusti tetep titi pirsa marang laku lan tumindamu merga manungsa iki kasilungan kitab Allah Mahfud. Kitab Allah Mahfud. Dadi kitab Allah Mahfud iki ora diiting-iting digawa malaikat iki ora. Sing nggawa awakmu dhewe mapane ana dada kanan lawan kiri. Lah mula nduk segala tumindak apapun yang kamu perbuat atimu tetep krasa. Pangrungu paningal panggondo iki bisa goroh ning nek pangrasa jati ora bakal owah ginsir wong Jawa ngandhake keblat papat lima pancer pangrasa jati iki ora bisa goroh nek bisa ngrasake rasamu lan ngukur tumindakmu padha karo weruh marang pangeranmu no. Oh ngono ya mak. Lah mula siji sambung sitatura ki mliwat kabudayan ya no. Awake dhewe wis matur suwun dengan adanya kekompakan rukun guyub bisa mujudke ibadah kaya dening wengi iki konjuk ana ngarsaning Gusti. Nanggap wayang iki ya ngibadah jalaran ngluri kabudayan Jawa utawa Jawa no ya. Jalaran kowe karo aku urip ana tanah Jawa, sukses nang tanah Jawa. Kasembadan gegayuane ya nang tanah Jawa, besok ya pedhuk karo malaikat Jawa. Lah mula aja dikandhake kabeh ki calone mati, ning jangan dikatakan calon, kabeh iki pasti no. Pasti ya. Cepat atau lambat kabeh iki pasti ning menungsa diwajibke budidaya. Kridaning ati tanpa bendung mutane pasti, keluyane menungsa ora bisa ngowahi kodrate Gusti ning menungsa wajibe ngirodati. Oh ngono. Lah mula urip iki wajibe tolabi ilmi faridatun muslimin wal muslimat. Golek ilmu ki kewajibane umat ning golek ilmu sing apik aja golek ilmu dalane pati. Lek dalane pati rasa digoleki anggar kepingin mati murep nang ngarepe tukang ngendang dibruki sirahe terus gagal otak. Wis dalane pati nek bisa ayo diendani dalane pati perlune ben apa? Ben kinebehke saka sumber sakit tinebehke teko mara bahaya pinaringana tawel umur bagas waras sedayanipun ingkang sami makempal slamet sing ditanggap slamet sing nanggap slamet bulu rasak perangkate slamet bapak kami tuwa sak biyada sinomane slamet bakule slamet penontone amin Allahumma amin.
Marta iki ndalangi identik dengan doa. Ngono apa wis dongake? Rina wengi anggen arep mangkat ki ndonga. Slameta bakule, slameta sing mlumpuk. Ngono ya, Mak. Lah mula ana unen-unen rahayu ingkang sami pinanggih utawi mugi pinaring slamet sedane ingkang sami pinanggih. Oh, ngono. Lah mula awake dhewe iso silaturahmi liwat budaya matur gunging panuwun ingkang kepareng rawuh wonten Sudung kula Kuncara, wonten Pondok kula Kuncara, panjenenganipun Abah Rosman Aji kalian Bapak tuwaing dukuh Gobang utawa kami tuwa Bapak Yudi Utomo. Wah iya. Lajeng kadherekaken Bapak Misna Gareng RW iki wau sing gambui kula. Ugi panjenenganipun Bapak Rabun dewa-dewa sekawan piyayi ingkang rawuh wonten Sudung kula. Wah tenang. Tak cungi jempol. Golek darang ora kleru, tegese pedhuk Marta Harsana. Ngono ya, Pak. Lah mula wis matur suwun kunjuk atur sedaning para sepuh pini sepuh ingkang pinangka dados warangkaning pandonga. Ya, para kiai, para ustad, bapak pendeta. Ya. Ugi sedaning limas. Ya, ingkang rawuh mbok menawi saking anggota Kapolsek. Wah iya, dan Ramil. Ya iki mau pedhuk panjenenganipun Bapak Gatot Rantip Wonosari iki ya kanca dhewe. Wah iya. Aku nek kene sing akrab barang iki karo Pak Imam Petengan. Wah iya, biyen sing nyunatke iki aku. Ngono kepara malah tak sunati dhewe. Wah iya. Bapak RT RW utawi sedaya kang tesih wewungan mbok menawi ingkang wewungan. Iya, pancen ya nanggap wayang iki gampang, angel iki golek penonton. Monggo wong iki ya dihadiri karo bintang tamu. Panjenenganipun Roko Mas Ambul kalian Dimas Bagus. Ya kuwi mau Didik. Oh kok Didik jauh. Andi. Oh iya, eling TB eling Andi ya. Iki kerep awor sajoke ana corona iki padha mrongkose 3 taun suwe ra petuk dadi garangan. Ya. Nah saiki matur suwun dengan kekompakan guyub rukun taat dengan aturan sehingga yang namanya begebluk 19 iki iso mingkat teko tanah Jawa. Iyane digebluk mayan karo adu bilang mindalik wis aja nemu maneh. Wis aja ana neh begebluk sing model kaya ngono kuwi. Aku nganti ra kumpul karo bojoku 3 taun. Lah terus kumpul karo bojone tangga. Guyon ben ora ngantuk ya, Mak. Kanggo nglestareke budaya sadurunge suka parisuka, nampilke ya kuwi mau bintang tamu. Uga ana sumbangan lagu saka putri daerah. Lek ora kleru yuganipun Pak Adit. Ya. Monggo dipun jumenengken sedayanipun sepadon pinaringan eling krana eling iki sikep kang utama kumraping urip. Wong blai saka lali wong apes tanpa semaya. Nek gondelan eling insyaallah slamet. Ora mung ngemumke slamet donya uga slamet akhirat. Lamun to kepengin gagas kasuwargan jati, ayo padha dieling-eling. Monggo Mas dipun cepoti. Hentikan dicepoti untuk part selanjutnya. Sedayanipun jumeneng. Sigrak ben gawe ya kuwi mau endahe kang padha ndeleng. Sing sumeh ben gawe senenge dulur akeh, sing girang ben gawe senenge ing nyawang. Angger sapa wae ra lanang ra wadon lek iso gawe senenge sing nyawang ibadahmu ketrima.
ibadah ki ora mung ngomongke lunga ngulon guyub rukun tanggung jawab karo anak bojo ana carang disisihke yakin dan yakinlah iku kategori ibadah. Oh ngono ya Mak. Ukurane ibadah iki kudu resik. Ya Ayo tanjake pepele. Rada mulon. Bye.